wong tetulung ini nganggu jitung aja waton gelem tetulung mula hitungan yen kowe nulungi karo Resmono sing tok angkah apa sing tok gayuh apa sing tok golek apa. Wah, nek kowe nulungi karo wong melarat, kowe nulungi karo wong ora duwe, kowe nulungi karo wong kurang, kowe nulungi karo wong seken, nggonmu labuh mau diitung karo Gusti Nakarya Jagat Mekasan kowe bakal entuk kanugrahan. Yen kowe nulungi karo wong sing sugih, nulungi karo wong sing cukup, kowe mung entuk kesel, ora bakal entuk apa-apa. Malah katone ngetok-ngetokke nggon wong bisa, ngetok-ngetokke nggon wong wasis, ngetok-ngetokke nggon wong pernah ben entuk pengalembono ben diwah karo wong kono-kono. Perkudara, opo? Kowe iki omong apa? Hm? Kowe tak takoni kowe kendadak mejang karo Begawan Durna kuwi masamu apa pinter kaya napa piye? Hm? Lho, kowe iki rak muridku ta Perkudara? Kowe iki siswaku. Kabeh ngelmu guna kasantikan kuwi sing maringi Begawan Durna. Kowe kelingan ora jaman golek banyu suci Perwitasari, tok rewangi nyemplung segara. Saka pitu duwe sapa? Saka pitu duwe Begawan Durna bapakku. Nah, lah kok dadak ngandar-ngandar ngendukun drewili ucapku, kowe murang karo Begawan Durna. Apa anggepmu ngelmumu wis ngungkuli karo Begawan Durna apa piye? Ora perkara ngelmu. Ora perkara babakan kawasisan ning iki penemu, penemune wong tuwa kadang kula kalah karo penemune wong enom. Sempurna durung karuan penemune wong tua bener ning racak-racake penemune wong enom malah bener ning kadang kala sing tua sing sok nyrimpeti sing sok jegali mergo rumangsa penemune bener dhewe. Oh iya ya. Dosaken kagiat rawujengan dika Penemban Durna ing Sukalima. Sarawujengan dika Bapa Penemban sesemban kula kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami. Kunjuk sandha pepada paduka Penemban sesemban kula Bapa Penemban Durna ing Sukalima. Ah, astaka swala sila bertoba swalu gembol sumarante sumarante hawela hawela. Nuwun inggih, Ger. Sampun kula tampi asung mambakenipun maduka anak Prabu Ngamarta akarya bompong rausing manahipun ing bapa ing Sukalima. Namung kemareng kula ngaturaken pudi astawanipun ing bapa kewala kunjuk ngersa maduka anak Prabu Ngamarta anak Prabu Puntadewa ngger kula nonton. Bapa Penemban kula pun dicundhaka panglingga murda saestu adamel bompong rausing manah soha mawakono kabagyan ing lair batos tuwin kasantosanipun ingkang putra Ngamarta Bapa Penemban. Wah, Durna bapakku, sapa sing kepareng dherekke tindake Durna bapakku? Oh, mung ijen wae Werkudara, ora ana kanca rawangku nggonku prapta ning negara Ngamarta. Bapa Penemban, saestu akarya gugup gagap guragapan raos ing manahipun ingkang putra Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Mugi keparenga ing sak mangke keparenga paring dawuh menggak menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten proje Ngamarta. Ingkang sepisan sowan kula menika tuwi dhateng karajanipun anak-anak kula para Pandhawa. Ingkang salajengipun, Ger. Samanipun ingkang Bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana inggih sesembahan kula wonten negari Ngastina. Ingkang supados dinten sak mangke saged pepanggihan kan paduka anak Prabu Ngamarta. Wonten wigatos menapa dene Kanjeng Koko Prabu paring dawuh ing mekaten. Nah, menika ngaten, Ger. Ing wigatos dinten sak mangke menika mugi kepareng inggalih anak Prabu Puntadewa sak mangke dawuh ingkang rayi nggih menika anak kula ing panengah pun Maduka ing Janaka supados nderekaken
lampahipun ingkang Bapak ing Soko Lima sowan dhateng negari Ngastina, nggir. Nuwun sewu, Panembahan. Lajeng wigatosipun menapa dene kadang kula panengah pun Arjuna kadhawuhan sowan wonten negari Ngastina titik kelenggan sak mangke menawi dipun keparengaken kula nedya cumadeng dawuh. Ah. Ngengingi babagan putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Lesmana Mandrakumara. Nggih, nggih. Wonten menapa Panembahan? Lah menika ora ngaten. Putra Ngastina Lesmana Mandrakumara menika rak gandrung-gandrung kapirangu kalian putri saking pertapan Cakrawala. Atmajanipun Begawan Dewa Kartika ingkang namipun Dewi Kencana Resmi. Mangka sampun boten saged pinambengan malih. Krentek manahipun Lesmana Mandrakumara kene dipun kepengin dhawuh kalianipun Kencana Resmi menika kala wau. Mila sakmangke menawi Janaka menika cawe-cawe bab dhawuhipun Lesmana Mandrakumara kalianipun Dewi Kencana Resmi, kula kinten boten badhe gagar. Kegayuhanipun Lesmana Mandrakumara kiripun badhe anyeti putri saking pertapan Cakrawala menika nggih wigatosipun lampahipun Bapak ing Soko Lima. Inggih. Menawi tetila mekaten Purbawasisa wonten tanganipun kadang kula panengah pun Arjuna. Menawi kadang kula Madukara purun tedhak dhateng negari Ngastina, tuwin purun sowan dhateng negari Ngastina, kula sumanggaaken nanging menawi boten sumungganipun badhe ngrembak bapa Panembahan. Oh, matur nuwun, nggih. Malah dipun kaling kalodhangan supados dinten sak mangke kula nanting dhateng anak kula pun Janaka. Janaka, wonten dawuh Panembahan. Ora san dadak tak baleni rembugku, kowe wis krungu dhewe to, nggih. Ingkang wigati bakal mboyong kelawan kowe suka biantu marang botripote anak Prabu Ngastina. Gone bakal ndhawuhake anake lanang ya kuwi putuku Lesmana Mandrakumara entuk putri saka ing Cakrawala atmajaning Begawan Dewa Kartika ngalanan Dewi Kencana Resmi. Kira-kira kowe sago apa ora Janaka? Nggih. Lajeng kewajiban kula sak mangke kados pundi kula dereng saged andungkap dhateng kersa Paduka Bapa Panembahan. Kowe nglamarke ya kuwi Dewi Kencana Resmi entuk anakmu si Lesmana Mandrakumara. Wis cukup kuwi wae. Nek kowe gelem ayo tak kandhani nang Negara Ngastina, ning yen ora sababe apa? Apa pancen kowe njaluk pitukon? Inggih, babar pisan mboten. Nah, nek pancen ora, ayo tak kandhi menyang pertapan Cakrawala nggih. Mesake anakmu Lesmana Mandrakumara gone wis gandrung-gandrung, turut mulung kaya wong bambung. Ing ngatasi anak ratu kok turun dalan kaya wong edan kae. Nek ora ditandam tambani didhawuhi karo putri Cakrawala ora bakal kelakon mari gone nandang wuyung kaya ngono kae. Inggih, sedaya dawuh Paduka Bapa Panembahan badhe kula candhi nggo jimat. Yen ngono kowe saguh. Inggih. Kula namung gederek kersa Paduka Bapa Panembahan. Ya. Nek pancen saguh dina iki kowe tak kandhi menyang Negara Ngastina. Ning ya kuwi wanti-wanti ya Janaka. Mantene wedok aja tok lirik. Inggih. Mergo nek nganti kowe melu nglirik mantene wedok, wah wis. Lesmana wis ora duwe rupa ning arepe manten wedok, mesti manten wedok melu karo kowe. Mboten Panembahan. Heeh, kowe sesuk nek ngirit Lesmana nganggo kacamata ireng. Oh nggih. Ngestakaken dawuh. Mengko ndak plirak-plirik. Ngestakaken Bapa Panembahan. Mboten badhe tumindak ingkang mboten sae kaliyan pun Lesmana. Ayak. Dek kapan aku takon anggere perkara wong wedok kowe iki jan wis ludas-bludus. Nabu jam 8 kok jam 4 tekan gone iki areng apa kowe? Dereng. Dereng apa ana sing laporan karo aku kok? Oh, bocah iki nek terusak klusup ora. Dene wingi lemune insap. Insap napa? Obat batuk anak-anak. Ih, menawi mekaten Bapa Panembahan kula kanthi nderek kersa Paduka Bapa Panembahan. Wah, Janaka, kula ndhawuh gosek. Aja susu sagu. Wonten menapa Kakang Mas Durna bapakku? Sawetara aku tak takon karo kowe gage wangsul ana pitakonku. Werkudara kowe arep takon apa? Aku bingung gagas kahanan Lesmana Mandrakumara. Nadyan dheweke kuwi anak ratu, nanging sabab apa mung arep rabi kok nyambat wong kono-kono. Lesmana kuwi anake Narendragung binatur Negara Ngastina, brana picis bondo ora kurang. Yen perlu apa wae kasembadan. Teko dadak nyambat karo Janaka. Wah, apa wong tuane dulur-dulure wis do picak. Janaka, wonten dawuh. Wong tetulung ping nganggo diitung, aja waton gelem tetulung. Mula itungen
yen kowe nulungi karo Resmono sing tok angkah apa, sing tok gayuh apa, sing tok goleki apa. Wah, nek kowe nulungi karo wong melarat, kowe nulungi karo wong ora duwe, kowe nulungi karo wong kurang, kowe nulungi karo wong seket, nggonmu labuh mau diitung karo Gusti Nakarya Jagat, mekasan kowe bakal entuk kanugrahan. Yen kowe nulungi karo wong sing sugih, nulungi karo wong sing cukup, kowe mung entuk kesel, ora bakal entuk apa-apa, malah katone ngetok-ngetokke nggon wong bisa, ngetok-ngetokke nggon wong wasis, ngetok-ngetokke nggon wong pernah ben entuk pengalembono, ben diwah karo wong kono-kono. Perkudara, apa? Kowe iki omong apa? Hm? Kowe tak takoni kowe kendadak mejang karo Begawan Durna kuwi masamu apa pinter kaya napa piye? Hm? Loh, kowe iki rak muridku ta Werkudara? Kowe iki siswaku. Kabeh ngelmu guna kasantikan kuwi sing maringi Begawan Durna. Kowe kelingan ora jaman golek banyu suci Perwitasari, tok rewangi nyemplung segara. Saka pitu duwe sapa? Saka pitu duwe Begawan Durna bapakku. Nah, lah kok dadak ngandar-andar ngendukun drewili ucapku, kowe murang karo Begawan Durna. Apa anggepmu ngelmumu wis ngungkuli karo Begawan Durna apa piye? Ora perkara ngelmu. Ora perkara babakan kawasisan ning iki penemu. Penemune wong tuwa kadang kula kalah karo penemune wong enom. Sempurna durung karuan penemune wong tuwa bener, ning racak-racake penemune wong enom malah bener, ning kadang kula sing tuwa sing sok nyrimpeti, sing sok njegali. Mergo rumangsa penemune bener dhewe. Oh iya ya. Wah, mula aku ra caturan karo sapa-sapa sing tak kon ngulir budi ngasah kadewasan Janaka. Betungan. Wah, wow, cukup wong tuane wis duwe, wong tuane wis ana, kok dadak nyambat mrono-mrono. Apa do kurang pinter wong tuane wis mrono mondo kumara ngrabekke anake kok bingungi tekan negara Ngamarta. Werkudara, apa? Sing dawuh supaya kowe matur sapa? Wah, ora ana. Apa kowe nampa dawuhing pun Kakang supaya kowe munjuk atur? Ora. Kuwi tegese luput apa ora? Wah, sing gedhe pangapuramu. Mung mergo ngon kepengin ngandani karo Janaka. Ora kaya kowe syukur kowe. Wong kok senengane nyela-nyela. Ah, dumeh ngelmumu kuwi dadi wong pinter dumeh kowe iki wong duwe ngelmu. Lah kok terus mejang karo adine lanang. Mongko nang ngarepe wong tuane nang ngarepe gurumu. Oh, wong semaya iki dadi padha mikir yen to Begawan Durna kuwi ora duwe ngelmu kaya sing tok kandhake kuwi. Mongko janjane kuwi saka aku. Kena ngopo kuwi saka kowe kok kowe ora gagas atau kurang ngelik karo Ratu Ngastina. Yen panjen kabeh gunem aku mau saka kowe. Kudune nalika kowe dikongkon, kowe menehi ngerti karo Ratu Ngastina supaya aja rasah dadak nyambat mongkono-kono. Ngrabekke anak mongko anak ratu kok dadak njaluk tulung Janaka. Apa wong Kurawa kurang wong, apa Ngastina kurang bocah? Ayo kowe. Dalah wis Werkudara ora usah dadak kok gunung tanpa guna. Wongse dina iki Janaka bakal tak jaluk menyang negara Ngastina. Wah, Janaka, kula wonten dawuh, hitungan tembunge kakangmu. Supaya aja nganti kewirangan. Betungan dhisik. Mengko yen nganti eneng apa-apa kowe kewirangan, aja nucuh karo aku. Kakang Mas, Gandeng Bapa Durna menika klebet pepunden kula. Monggo ingkang dawuh menika Bapak Penemban Durna menawi kulis kula selak dosa menapa ing badhe kula sandhang. Mila dinten sak mangke mboten ateges kula nduwa kepareng paduka Kakang Mas. Paripakso kula badhe nderek keparengipun Bapak Durna. Nah, wis apik Janaka wis. Werkudara kowe meneng wae. Ora usah dadak cawe-cawe perkara iki sing tak butuhke Janaka, ora kowe. Kowe ora dibutuhke nang negara Ngastina. Sing dibutuhke wong rabek Lesmana Mandra Kumara kuwi Janaka. Dadi nek kowe ora tak dak dawuhi, kowe meneng wae Werkudara, meneng wae. Ora usah sambung rembug, cah bagus. Dhumateng basa wekana agung. Samami dangantakan pengandhanipun Brahmaning Sukalima Begawan Durna tuhu pandhita ingkang wicaksana wasis. Sawanipun putra ing Madukara satra ing Drepsila geni nenggih Bambang Wisanggeni ingkang nganti ingkang raka satra ing Randu Gumbala Bambang Antasena.